Niat kowe arep munggah nang Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah nang Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe Petrai. Ngapa kowe ngadangi lekku mlaku terus? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, iya to? Heeh. Gong, Piye? akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngapa kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe. Ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, Apa? aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni. Gong. Kayu Kastuba Mulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna, nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastuba Mulya. Gong. Ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip iki ora saka cangkemmu. Mati urip iki saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggra ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemot ae wangi terus. Gong. Gong.
Kelakon Bagong mlayu-mlayu. Nasak Karang Pradisan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, Paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok lho, ndak ketara. Ndak ketara. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemanden mila pelajari datan Kasak Netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten Konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong nyuwurupi kawontenanipun ing rayi Kilura Bagong. Mlatra ora krasa. Wong kontal ngobokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjo boyo, Pak.
iku rasa satrageng ulun sumembah ing Dedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Oh ladala. Nganti bersasat kaya wis ora aku aganggonku njemangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asak. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya isa nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladalah. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkahing candra geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning Arga Ram kang tumingal Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudha raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara. Nenggih kontaling ki Lurah Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedya Arga Yaksa wau. Trisang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang regnaning bawana. Dosang regnaning bawana ya situkang walang ati. Ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara.
Moro bareng tak pespadake. Woh, ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning Dewa sarta pengadilaning Dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki ha. Tak pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Argayaksa. Argayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hose. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangandikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candrageni. Oh, ladalah kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Arga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho. Iki guru ngendi? Ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin
kudu tak tindakke. Terus Aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Bangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mah. Terus Aku panganen wae. lho, kok kon mangan piye? Bangane dadak gelut tur aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae. Nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngudetake sewijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho. Ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Tersakan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Kok meng dimut e. Lah ya dikledak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempit.
Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mak kejel-kejel lara banget ku Dan. Ya, iya wis wis. Karena samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawur Sari mrepeki ungganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Wong milahing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawur Sari. Ulun Bathara Bawur Sari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan apa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya
wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana ya si tukang walang ati mekaten pukulun iya lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih ngestakaken dawuh pukulun. Lajeng kepareng paduka mala gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Tanpa pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Bu kula nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita.
ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih ngestaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumiwen teleng ing kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kosik kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Lah dipun keparengaken kula menika wujud buta. Kula badhe mawi tenger Dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing nganggo kita. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima ladala panjen bener ngendikaning Wang Adi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa
barang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa, aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora gatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Yobeng angin sumyak swaraning karongyan samirana mawar kulawan diris lumrang kantaning puspita
karenggiwan kudyan sang Dwijawara lir swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang ler tandure sing dalu jroning ratri dering wonten ing kekacarita among sang Hyang Pratangga pating jebdosaken brang wetan kalingamiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan diwasani wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro